Nah, sarapan sing akeh Pak Warni. Ayo, sarapan kakek. Apa lawe we? Wah, ndok. Wah, Ndok. ndok awe. Ndok. Ndok. Lah kuwi no. Kuwi ae. Bareng lah nari. Alah mbah nari ya wis poso setu guru poso ngrokok mbah nari. Ayo. Ya kok mung ngono no. Mlebu kene. Oke nih. Tuh, arti. Ora dipakai wis. Ora waris maput sama warung sawah. Lah, Iki lagi apa jangan rumah saya lagi jangan ini ya. Wes, apalane Mbak Prestero karo kacang wis to apalan iki. Ndoke. Ndoke nih. Wah, ndoke rumah sana moh ya ndok. Lah separo piye kabeh? Sopo sing mangan kuwi Yo kok? kene semangat. Nah, lah ora enek. Lah gampang. Nggih, ya ibu yo Anur. Ini Sarapannya ya. dorong ini tak foto. Nah. Terus gambare awakmu Pak Warni lho. Pak Warni. Nggih. Heeh. Wah, jan wis isuk-isuk sarapan. Nang lek isuk panjane nak sego pecel lho iki. Wah, tenan lek isuk jan tenan. Ampun, Mbak. Oh, Mbak, tambat lah. Anu kereke. Nanti pas nama ketan. Karek kopi nih untuk koni. Ini sekali. Rong dicam ngomongnya karek nggawa tak nyapa. Ini lho. Basur. Panas kalah ning karo wong enom. Ngene iki mek omonge iki wong enom ae. Wah, ini musuhmu Pak Sur iki. Terong. Enggak wani manjan terong wong. Enak nih, mangane cangkeme ngrasakne enak. Apa sing tak arep. Pokoke kemalan ndak kemalan awake. Ngambil rangulon dan terus langsung. Wah, Pulang sepi kulon. enak wong coba-coba. Ya kak. Bahwa ranu. Apa bawe yang ceritakan. Dot ya anu ya. Tapi Enggak. Lah ya. Dan enggak kok. TV, Oh, TV ngopi, jago putih ya. kowe jagung ya? Eh? Kowe enggak jagung. mbah kok lah cerita lah. Nggih. Bulan Pak Kapol. Yo, Kene sarapan dipoto. Oh, kene sarapan ditekane Indonesia.
Sik ndira Mbak Prat kamu. bareng sore ya. Lho ora lah tandur kapan? Tandur ini jago Mbak Prat sore ngasih sore Bar omahmu berarti. Lamun ndawar kapan ku sore? Sore Mbak. Kantor kapan tuh? Senin. Jadi kirim Ora oleh kan anu tanggal 8. Nanti Selasa ya Mbah ya. apa ya? Mak ya. Ribune nih, cek okah ae Lah semangat. yo ora ada yang mangan. Iku mari nyorok iku tak tinggal karo mes semprotnya. Iki anu gawe trike kacung. Pak Gono iki saiki yo ngono iki lho. Marek kok Pak kowe pertemuan Gono gawe mes Surya iki gur si semprot tok kuwi lho. Gonoku Mbah. Kayak gur apa jenenge wi? Mes ireng apa jenenge wi? Udu organik. Wah, ibuh nah ya. Wah, yo ngono nih. Masane. Terus nek no wong luwe sawah wong luwe. Wis enak. Cocok kuwi. Kayak dhek iki apa jenenge wi? Gawe mes iki yo akeh gawe mes dhewe. Apa jenenge niku? Keblokane udu, kateh, kulit kateh, kulit gedang, organik gawe dhewe akeh dhek. Terus wes godhong-godhongane diumi wae. Tapi yang tiru ada bulan ini. Tunggai muncul ngalor, muncul ngetan, muncul ngalor neh. Bangko ketomben. Pak ora nggih duduh ya to nih dan Aku ora mong ngene nih. pondok sitok iki Lah, ya, dadi entek, no. loro sapa sing Oh ayo. Oh iya lah jarene peni wae jan. Peni kan. Peni malah tak. Sampeyan nomor berapa? Oh, enggak. 11. Enggak. Ini aslinya yang podo dek sugeng. Lah namu itu turah tuh ya pas lah namu. Tawane geprek itu gede lah namu irit kuwi. Pari apa Pak Sur? Korea. Surya Kencana. Saya kayu Surya ya. Kepala Oh, ke. oh sing dhisik uduk, sing dhisik nganu. Serang. Terus. Aja suteng. Lah ini Aduh lah ini. di banyune nih. Ora banyune nih. Kae. Oh, Ini, batin ini. kok tumben nih. Betul semua? Ya wis dihubungi rono neh ya. Lah, ayo Ping piro to bulan. atas bah nih bener. Temen apa sih? Malih nggak ngebon rono lek don kuwi. Bisa lek nih lek karo berarti keme. Biasanya ropik melu kok. Melu main dhewe. Awal main dhewe tok.
Kur sing akeh nih. Lah, ora nyedot ana terus dhewe nih. Teng kowe iki yo. Teng kowe ngelinteng. Nah.